Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Lutfan Yudian Putra Eskol bin Haji Sri Sulardi. Ya, Saya nikahkan dan saya kawinkan Latifah Ratnasari STR Akub, anak perempuan saya, kepada saudara dengan mas kawin perhiasan emas 13 gram dan uang tunai Rp1.625.000 dibayar tunai. saya terima nikahnya dan kawinnya Latifah Ratnasari binti Dewi Purianta untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
ngambali atur ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh. Para tamu sedanipun ugi ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pindhang menggah kerawan panjenengan sedaya. Dumateng para rawuh, para tamu sedanipun ugi parang lelenggan kanthi sekeca sinambi handarantos tumapak ing gati kirang langkung tabuh sedasa wanjingipun. Tan Rabito jembaring wujuding Allah kuwato jembaring jontro la haula wala quwata illa billah. Datan ana kuwasa angangkah marang kebagusan. Datan kuwawa selak marang kadurhakan. Kejaba amung kuasaning Gusti kang akarya jagat. Jembar kang tanpa pagut, jembar kang tanpa tepi. Mangkono to nalikaning sida ing ngarsaning pangeran, gambu ing jiwa raga kang wis luruh sajuga kelawan bantala rat weni. Mangkono to gegambaran legasing rasa kang tumuwuh nalika seleh marak pangayun ing ngarsaning pangeran. Mulananing bungsu kaendahan jalaran janma kang ringkih saranduning badan ingkang tebih saking kasampurnan jiwa raga inepetan luput lawan dosa tan ana janma kang sampurna. Krapatan dan nalikaning cumanda ing kasuwargan janma sak keloro jalma sak judu wijiling Adam kelawan Sitiawa nalika samono kapurba sangka dayaning bumi mula tiyang Jawi kang suka mastani mbok ibu bumi bapa kuwasa. Wiwit dayaning bumi kuwasaning Gusti dadi urip wujuding Adam kelawan Sitiawa. Nalika samanten katundung saking jagating kasuwargan cumanda ing maya padha ya ing jagat loka ana kang tasih suwung. Mulananing mung nyuwun marang Gusti kang akarya jagat. Ing kono pratandha urip kang sepisan ing jagat gumelar. Ing kono wis ginaris wis pestinira janma kang wis miyos ing jagat padang. Pestining judu kabejan kelawan tibaning palastra. Ing kono janma ngancik dewasa. Usta ngancik dewasa ngancik yuswa kelawan tutuping umur wekasan kudu sowan bali parang pangeran. Ya ing kono sampurnaning dumadi. Kang wiyosuli suci bali mugia suci tutup umur kanthi kabecikan. Uja pangastawa panjinga dadi donga. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Wah, kaendahan Nduk. Kaendahan apa to, Mak? Gusti paring berkah katentreman marang bendaramu.
Sapa to, Mak? Bendaramu Bapak Haji Sri Sulardi miwah Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Dina iki kaberkahan antuk wahyu judo kang Jono kinasih. Darma tegese darmaning marang wong tuwa, darmaning marang keluarga lan darmaning marang agama. Oh, ngono ya, Mak. Kasembadan muga-muga ciptani, kasembadan gegayuhane lan parang prastiane ya, Nok. Amin. Ya Rabbal alamin. Lan jroning rasa kabagyan iki ayo mesti ujaring manamuni dawuhing para punakae. Apa, Mak? Panjenenganipun dawuh para pinundi wong urip kang kudu narima ing pandung lan lenggana ing urip. Kuwi tembung sepadha ya, Mak. Ning yen entuk jembarake ora ana watese, Mak. Wong urip kang kudu narima ing pandung narima paringi Gusti kanthi gedhening rasa syukur, pangkat derajat usunurat, wahyu ora kena digrusu ngono kae. Oh, ngono ya, Mak. Dadi rezeki cilik ditampa sithik, rezeki gedhe kudu disyukuri. Oh, ngono ya, Mak. Dening lenggana ing urip kuwi lenggana marang kedadian, Nduk. Yen ta cara basa agama kodhok kelawan kodaring pangeran. Kuwi tegese apa maneh, Mak? Ya kuwi mau pesti kang wis sinandhang, Nduk. Mulana tembungane urip wis ginaris, mati wis pinesti. Oh, ngono ya, Mak. Mula jroning rasa kabagyan iki senadyan ta men tembung sepadha, Nduk. Narima ing pandung lan lenggana ing urip. Narima paringi Gusti kanthi gedhening rasa syukur lan lenggana marang takdir kang wis kasandang. Mugi-mugi Gusti paring berkah, tentrem, rahayu sagung dumadi.
Sagung tamu kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Dumateng kadang besan pandherek miwah pangombyong ingkang sampun kepangrawuh. Saperan ageng kasuwun langkung rumiyin lumebet wonten ing sasana pahargyan. Ugi keparenga lelenggan kanthi sekeca sinambi hanyrantos tumapak ing gati kirang langkung tabuh sedasa wancinipun. Kinarya ngurmati binarung lancaran kebo kiru. Sumangga.
Sagung tamu kakung saha putri ingkang pinantu ing pakurmatan. Sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning pahargyan bilih lampahing tata cara lan upacara resepsi mahargya unduh mantu utawi sinebat boyong basuki ingkang winengku Bapak Haji Sri Surwadi miwah Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen ingkang pidalem wonten ing Dukuh Pandan Kidul RT setunggal RW 13 Desa Karangpandan Kecamatan Karangpandan Kabupaten Karanganyar Medya Kapurwakan. Tumuli kula jejering pambiwara kepareng badhe miwarakaken menggah lampahing tata cara pahargyan prasaja ing siang kalenggan menika. Mugi wonten keparingipun dumateng kadang kula sutresna pamentri budaya pangripta swara binarung ungling ladrang sampi mulya laras pelok pathet 5 sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamun ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alamun nikaha sunnatun min sunnati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kawilujengan katentreman miwah karahayu awit sih wilasaning Gusti Allah ingkang Maha Agung mugi tansah mayung ana ing madaning sasana pahargyan ing wanci siang kalenggan menika.
Kula nuwun. Para sepuh miwah para pinispuh ingkang tuhu pinundi. Sagung tamu kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Para kadang pandu-wandu ingkang bagya mulya. Pinarengna kula sumelatur saha paripeksa gempil kamardikan anggen panjenengan sedaya katemben sekeca imbal wan pangandikan. Lebet kula ingkang sinaraya minangka jejaring pambiwara. Keparengna kula mbiwarakaken menggah lampahing tata cara pahargyan prasaja ing siang kalenggahan menika. Katiti mangsa ing ari pinilih Rebo Pahing Surya kaping sekawan wulan Juni warsa 2000 langkung Masehi mapan wonten ing Blowing Resto Kemuning Kecamatan Ngargayasa Kabupaten Karanganyar. Bapak Haji Sri Sulardi miwah Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen usaha nampi Nugroho Agung netepi darmaning aspuh kepareng hangentas pitulus atmaja kakungipun ingkang akekasih Bagus Lutfan Yudiyar Putra sarjana komunikasi ingkang sampun tinangsulan sah ing resa tataning agami tuwing negari. Jinatu krama dening Kusumayu Latifah Ratnasari sarjana terapan akupuntur. Atmaja pawestinipun Bapak Dwi Wuryanto sarjana pendidikan magister manajemen magister pendidikan miwah Ibu Wiji Lestari sarjana pendidikan magister pendidikan ingkang pidalem ing Dukuh Sabrang Kulon RT kalih RW 13 Desa Matisih Kecamatan Matisih Kabupaten Karanganyar. Sagung tamu kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan minangka para wakane ngatur langkung rumiyin sumangga nun panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken pangalembono saha panun syukur kunjuk ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karana ageng rahmat sarta barokahipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing wanci siang kalenggahan menika saged makempal panunggal wonten ing madyaning pahargyan menika kanthi pinaringan rahayu irujeng liring sambikala kalis saking rubeda. Salajengipun sholawat sarta salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula lan panjenengan nyuwun lumunturing syafaat benjang wonten dinten kiamat. Ngestokaken dawuh saking ingkang hamengku gati. Kula ingkang piniji miwah sinaraya ambuka wiwaraning suka mratitesaken roncening adicara ingkang sampun rinakit dening para keluarga. Kula pinangka jejaring pambiwara kepareng badhe biwarakaken menggah lampahing tata cara pahargyan prasaja ing siang kalenggahan menika. Binuka lampahing tata cara inggih lumebetipun brismet utawi pager ayu dumateng sasana pahargyan ingkang badhe hanawuraken sekar dumateng tindakipun penganten sekalian. Sasampunipun brismet samapta ing papanipun suwang-suwang tumuli mbiwarakaken miyosing penganten sarimbit miwah rama ibunipun penganten putri sapangombyong lumarap ing sasana pahargyan. Sasampunipun penganten sapangarak samapta ing sasana bali winangun tumuli katindakaken tata cara pasrah panampi dening para tetangga ingkang piniji. Purnaning tata cara pasrah panampi ya kalajengaken penganten sarimbit kepareng unjuk tirta wening saking ibunipun penganten kakung
ingkang lajeng binoyong lenggah jajar sumanding ing sasana kursi rinengga. Sasampun penganten sarimbit lenggah jajar sumanding ing sasana kursi rinengga, tumuli kinayatan tata cara unjuk pandonga kalajengaken parade catering miwah tata cara lepas bujang. Sagung tamu kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, minangka jangkeping subasita mewah tata krami ing mangke ingkang hamengku gati kepareng badhe manembrama, ngaturaken pambagya yana saha panuwun awit sampun kepareng rawuh panjenengan sedaya. Sasampunipun tata adicara atur pambagya ya kalajengaken tata cara salajengipun inggih foto pakurmatan pinilih piniji. Wondene minangka pratandha purnaning gati ing mangke sasampuna penganten sarimbit saha ingkang sami hambangun bebesanan jumeneng ing wiwaraning bale winangun saperlu nuntapaken jengkar kundiripun para tamu. Mekaten para tamu, sampun kula aturaken urut roncening tata cara pahargyan prasaja ing siang kalenggan menika. Mugi handadosna ing kawuningan salajengipun mugi wonten keparingipun hang lajengaken kanthi suka mardikaning raos ngantos dumugi paripurnaning gati. Matur nuwun. Para sepuh miwah para penispuh, sagung tamu ingkang winengga ing karahayon. Jumbuh kalian roncening tata cara sarehning penganten sampun jangkep anggenyo ngrasuk busana miwah angadi sarira. Pramila pina sumangga tata cara pahargyan prasaja ing siang kalengan menika kapurwakan kanthi ngucap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh sarta para sutresna tuwin para pametri budaya, ndungkap tata upacara lumebeting brismet utawi pager ayu dumateng sasana pahargyan ingkang kepareng badhe hanawuraken sekar dumateng tindakipun penganten sekalian. Ingkang menika dumateng bebarisan brismet wekdal kula sumanggaken. Kedaten tenang duwe omah sing ra berisi, kepakat tresna kepakat silang sayang. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embut sing ngajani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan lagu tekan tua bebarengan. Matur nuwun Hadirin tamu undangan yang berbahagia, barisan teman-teman terbaik menghantarkan sahabat yang hari ini melangkahkan kaki menuju jenjang pernikahan. sisa saling kuat, Teman-teman yang selalu hadir, selalu ada, memberikan masukan dan juga selalu sing rasa memberikan segala hal yang terbaik bagi kedua mempelai yang berbahagia. berlanjut. Kiranya hari ini mereka menjadi saksi di mana hari ini
berjuta mata berikan doa kepada kedua mempelai agar senantiasa menjadi pasangan yang selalu berbahagia sampai maut memisahkan. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, kiranya doa dari Anda akan melapangkan dan meringankan jalan bagi kedua mempelai agar selalu berbahagia. Sagung tamu kakung soputri ingkang winantu ing pakurmatan. Tata cara sahipun penganten sarimbit saha rama ibunipun penganten putri wiwah sapangombyong kepareng lumarap ing sasana pahargyan. Ingkang menika dumateng Bapak Peringkang sami kepangrawu. Tata cara sasipun ninggih penganten kepareng lumebet wonten ing sasana pahargyan. Ingkang menika dumateng kadang kula Sutresna Pangripta Sura binarung ketawang mijil wigaring tias laras pilok patet 6. Sumangga. Porongga ingkang kabegan Rasuka Basuki. Lulus rahayu pamboyong ing penganten sekalian ingkang sampun prapta wonten sangajenging sasana pahargyan. Ingkang menika tumuli kapasrahaken dening Bapak Hanung Lilik Sukendra sarjana pendidikan magister pendidikan. Kasumbul dening Bapak Fajar Yudoko sarjana pendidikan miwah Bapak Kadri Rianto sarjana pendidikan. Wonten ingkang hanampi kasarira Bapak ZH Disna Zulmi El Asar jumungipun kasumbul Bapak Edi Muyono sarjana ekonomi miwah Bapak Suyati. Mbok bilih sampun samapta ing gati wekdal katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulah bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Qala ta'ala fil kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalikal ayatin liqaumin yatafakkarun.
Panjenenganipun Bapak Yihadis Nazulmi El Azhar minangka Sulih Sarira, panjenenganipun Bapak Haji Sularti sekalian Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen. Kula minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Dwi Wuryanto sarjana pendidikan magister pendidikan sekalian garwa Ibu Wiji Lestari sarjana pendidikan magister pendidikan saking tlatah Sabrang Kulon RT 0 kali RW 13 Matisih keparenga kawula matur. Murwakani atur sumangga kawula nderek sarta nderekaken munjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit ing ari kalundangan menika Allah Subhanahu wa taala tansah hangrumentahkan rahmat hidayah tuwin inahipun dumateng panjenengan dalasan kawula. Atur ingkang sepisan Bapak Dwi Wuryanto sarjana pendidikan magister pendidikan sekalian garwa ngaturaken salam sarta taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sularti sekalian garwa Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen kanthi pepuji mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kabagyan katentreman kabagas warasan dumateng Bapak Sri Sularti Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen darah keluarga lumebaripun dumateng sedaya ingkang sampun kepareng rawuh. Dene salajengipun ingkang kaping kalih Bapak Dwi Wuryanto sarjana pendidikan magister pendidikan sekalian garwa hanyuwanaken Sri pengantin sarimbit nun inggih anak ayu Latifah Ratnasari sarjana terapan akupunktur kalian Bagus Lutfan Yudiar Putra sarjana komputer putra kakungipun Bapak Haji Sularti kalian Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen. Alhamdulillah pilih pengantin sarimbit sampun ngalaksanakaken ijab saha kabul wonten ing dinten Minggu Surya kaping 1 Juni 2000 selangkung wanci tabuh 8 wonten ing Hotel Taman Sari Karanganyar kanthi wilujeng Nirbaya Saniskala. Ing salajengipun Sri pengantin sarimbit kawula pasrahaken dumateng Bapak Haji Sri Sularti sekalian Ibu Hajah Sri Wahyuni SEMM lumantar Bapak Yihadis Nazulmi El Azhar. Bapak Dwi Wuryanto sarjana pendidikan magister pendidikan sekalian garwa derek memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi Sri pengantin sarimbit jumbuh ingkang kagayuh mijil ingkang kaesti bebrayan sakinah mawaddah warahmah dene ing pahargyan ing sang menika purwa madya wasana mugi saged kaleksanan nirbaya saniskala. Dene salajengipun wabilih ing mangke pahargyan ing sang menika sampun purna Bapak Dwi Wuryanto sekalian dalah para pangombyong nyuwun pamit badhe wangsul dhateng Sabrang Kulon RT 0 kalih RW 13 Matisih.
Nyuwun doanganipun mugi-mugi kunduripun Bapak Dwi Wuryanto sarombongan tansah pikantuk kaselamatan untuk ing samargi-margi. Ing salajengipun ambok bilih anggen kula hamasrahaken wonten kitaling atur saha kiranging trapsila kawula nyuwun agunging samudra pangaksama. Nasrum minallah wa tun qarib wa basyiril mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Wilujeng-enjing sarta salam kawulijengan kagem panjenengan sedaya lan kula nuwun para sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kinabekten, para tamu kakung putri ingkang winantu ing karayan. Marwakane atur sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring kenikmatan satemah ing wanci enjing punika saged kempal manunggal wonten papan pahargyan punika kanthi manggih kawulijengan boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun sholawat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sabatipun binjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Bapak Hanung Lilik Sukanto SPD MPD minangka duta saraya saking Bapak Dwi Wuryanto SPD MPD dalah Ibu Wiji Lestari SPD MPD ingkang winantu ing karahayan. Kula minangka sulihatur saking Bapak Haji Sri Sulardi dalah Ibu Hajah Sri Wahyuni S Sarjana Ekonomi Magister Manajemen ingkang sepisan ngaturaken salam wilujengipun kagem Bapak Dwi Wuryanto SPD dalah Ibu Wiji Lestari SPD MPD semanten ugi Bapak Sri Sulardi dalah Ibu Sri Wahyuni nampi salam wilujengipun saking Bapak Dwi Wuryanto dalah Ibu Wiji mugi sagung keluarga tansah manggih kawulijengan boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun pasrah Sri temanten kekalih sarimpit ninggih Roro Latifah Ratnasari sarjana terapan akupuntur atmaja putrinipun Bapak Dwi Wuryanto SPD MPD dalah Ibu Wiji Lestari SPD MPD pidalem saking Sabrang Kulon RT kalih RW 13 Matesih ingkang sampun kajatukrami Bagus Lutfan Yudiar Putri sarjana komputer putra saking Bapak Sri Sulardi dalah Ibu Sri Wahyuni sampun katampi kanthi suka bingah katrimah ing manah dumateng Bapak Sri Sulardi sekalian. Ingkang salajengipun panjenengan sapa ngombyong katuran pinarak lelenggah dados tamunipun Bob ingkang hamangkugati nderek ndedonga mugi-mugi Sri temanten kekalih anggenipun lelunggan madyaning bebrayan tansah manggih bagya mulya
sarta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun ambok bilih wonten pahargyan punika sampun paripurna Bapak Sri Sulardi dalah Ibu Sri Wahyuni hanamung ngaturaken wilujeng kondur. Mugi panjenengan sapangombyong awit saking papan pahargyan punika tansah manggi kawilujengan ngantos dumugi dalem suwang-suwang. Wabilih mekaten ingkang saged kula aturaken nglenggana sedaya kekiraan ingkang sumandang nyuwun samudra pangaksama. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh iwah para penispuh sagung tamu ingkang satuhu dan Dahaji Nudarsono. Wijang wijiling pangandika pasah panampi. Wus dumugi wahyane mangsa kala penganten sanimpit kepareng unjuk tirta wening saking Ibu Hajah Sri Wahyuni sarjana ekonomi magister manajemen pinangka ibunipun penganten kakung. Déning ingkang paretesaken saking Gus Jack Wedding Organizer wonten ingkang ngasta bagi tirta wening Bapak Kevin sarjana pendidikan miwah Ibu Sofi Dinar sarjana pendidikan. Sasampun tata cara unjuk tirta wening purna penganten sanimpit giya kepareng kalenggahaken wonten ing sasana rinengga. Lampahing tata cara unjuk tirta wening mimah kalenggahaken penganten humiring ungiling lagu Agnes. Sumangga. Nuwun para lenggah. Menika wujudipun unjuk tirta wening saking ibunipun penganten kakung. Kanthi srana unjuk tirta wening ugi penganten sekalian tansah pinaringan seger waras, sehat, tebih saking lelara miwah seger sakit. Menika pelangembanging gesang palupining urip anggambaraken wajibing penganten kekalih wajibing kakung tri prakara ngokang papat dene ngokang sepisan ngayomi kakung prawira pideksa dadiya pangayoman dene ngayang kakung wajib guna kaya kuwi iki oleh rumadane karya kasok parakan garwa dene ngokang katelu ngayemi kesukupane kabutuhane dohir lahir ing kono jangkeping kebutuhane tata batin. Wah, kaya mudeng ora nduk sing dikarepke ngayomi karo ngayem iki. Wah, ya lamat-lamat. Ning yen tata tegese ngayomi lak ya nafkah batin to, Mas. Dadi kudu ra mung lahir, ora mung guna kaya, nanging batine ya wis diikuti.
Sagung tamu kakung saputri ingkang winantu ing pakurmatan. Awit saking sih nugraning Gusti Allah ingkang Maha Agung, miwah jurung donga pamuji saking Bapa Ibu ingkang sami kepangrawuh, satemah kirapipun penganten saringgit kasebatan rahayu rancak wilujeng iring sampikala kalih saking Rubeda. Nuwun para lenggah, sakmenika ingkang hamengku gati miwah kadang besan sutresna sampun lenggah ing sasana pahargyan. Estining penggalih anjenengi sarta mangayu bagya miwah paring donga pangestu dumateng penganten sekalian. Siji kati kalih damel ngraketaken miwah nyumbeketaken anggenipun bangun bebesanan. Sagung tamu kakung saputri ingkang winantu ing pakurmatan. Tata cara sajipun ninggih unjuk pandonga ingkang badhe kasarira dening Bapa Muhammad Soleh Masrur. Dumateng Bapa Muhammad Soleh Masrur wekdal sasana dalah panyorosara kula aturaken semonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu sedherek ingkang kula hormati, monggo sesarengan kendel sekedap kita nyuwun ndedonga wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajat acara wonten ing enjang menika Allah taala kepareng ridho, lancar awal, tengahan ngantos akhir. Pinanganten kekalih Mas Lutfan sekalian, anggenipun gebyur wonten ing lelunggan enggal Allah taala kepareng ridho, keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa triyakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina maulana Muhammadin mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar adad ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma la tada' lana dhamman illa ghufartah wa la aiban illa satartah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma alif bainal arusain, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung tamu ingkang winantu ing pakurmatan. Paripurna tata cara unjuk pandonga ingkang katemben sampun katuraken kala wau anjalari swasana tentrem ayem. Lan mugi-mugi saged hambeta manfaat dumateng penganten sekalian, langkung-langkung dumateng ingkang hamengku gati, lumeberipun dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para rawuh sarta para tresna, puin para pametri budaya. Adicara salajengipun para kadang pramuladi pramusagata Blowing Resto Catering kepareng caos pasugatan dumateng sagung tamu ingkang kinurmatan. Ingkang menika bebarisan parade catering kula sumanggaaken
Semoga. Selamat menikmati. Kembali menikmati lagu Raja Suara Music Box Special. Raja Suara Music, mainnya guys. Lukisan kalbuku bagai sang dunia yang mengagungkan cinta. Betapa nikmatnya dijumpu asmara, bagai embun pagi yang menyentuh rerumputan.
Sagung tamu kagung saha putri ingkang winantuk ing pakurmatan. Hanglajengaken titi laksana adicara salajengipun inggih penganten sarimbit kepareng sungkem bekti dumateng Rama Ibu lainipun. Ingkang menika dumateng kadang kula Kusuma Project Wedding Organizer wekdal kula aturaken binarung lagu 1001. Wujuding pangabekten. Aduh Rama Makaten anggambaraken ngapuranen aku kados pundi Kusumayu Latifah Ratnasari sarjana terapan akupuntur, wong bagus Lutfan Yudiar Putra itibak dumateng Kanjeng Rasul. Jalaran Kanjeng Rasul sampun dawuh ridho Allah firidho walidain, ridaning Gusti jalaran lilaning wong tuwa. Jroning sumungkem angus wapadaning Rama Ibu, penganten anggung enget marang purwaning dumadi duk rikala pinarake aning jagat padang enget marang Rama kang wis sembada paring guna kaya kanthi rezeki ingkang halalan thayyibah. Enget marang Ibu kang wis kawawa dadi papaning yoga brata salebeting Candra Daswari sarta anglinting anggula wentah wiwit jabang bayi nganti dewasa. Eling-eling penganten wiwitipun kula anggung hidunggung pring pepoyaning kautaman pramila amung sak kedheping netra wis bangkit anusadani ana ing nala senadyan anandang suka. Anakku nggih tuk kalane isih timur sira dak hutang yen to dewasa bisa winengku dening Priyatama ingkang sembada angayomi jiwa raga nira wiwit Majapada tekeng gelaran ing kalungguhan iki sepira ta lega bungahing atiku jebul kakudanganku dadi kasunyatan. Yuk lan kowe wong bagus senadyan to netes eluh iki ngertenono iki lho kabagyan bungahe wong tuwa ora kaya dina iki. Gusti paring berkah, Gusti paring winih ing besuke bakal dadi wit kang gedhe. Wit kang gedhe bakal ngrembuyung godhonge. Lamun to kembang-kembange bakal arum lan bakal wohake katentreman. Pujine wong tuwa. Anakku, pawelinge Rama lan Ibu pikuku ing wong omah-omah ana 3 perkara. Wujuding pitutur kang kaloro piwulang, kang katelu pituduh. suwarganing donya ana sugune wong tuwa Lire pitutur ngono pituture wong tuwa ya Le. Lho, lakonana tata cara agama sebutaning birul walidain. Dene kang kaloro piwulang
piwulange para guru lan para ulama kang nuduhake marang dalaning bebener. Dene kang katelu pituduh ana sangka ngarsaning Gusti. Gede kanjarane barakallahu lakum wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Sagung tamu kakung sabutri ingkang winantu ing pakurmatan. Tata cara salajengipun penganten sarimbit kepareng nyuwun tambahing donga pangestu saking para sepuh miwah para penisepuh ugi dumateng para rawuh kanthi srana poto pakurmatan pinilih piniji. Kepareng hamurwakani poto pakurmatan ingkang sepisan dumateng Bapak Muhammad Suprapto sekalian, Bapak Muhammad Indrayanto sekalian, Bapak Sugeng Raharjo sekalian, Bapak Muhammad Soleh Masrur sekalian, Bapak Joko Budi Utomo sekalian, Bapak Yudhistira Adi Nugroho sekalian, miwah Bapak Sutarmo Sarjana Ekonomi Magister Manajemen sekalian, mugi kepareng paring pangestu putu dumateng penganten sekalian. Ing mangke kalajengaken saking Baraya Agung penganten putri ingkang menika dumateng Bapak Haryanto Sarjana Pendidikan, mugi kepareng hang mratisisaken lampahing tata cara putu pinilih perangan sepisan. Para rawuh sarta para tresna tuwin para pametri budaya, mugi pareng hang lajengaken lenggan ngantos dumugi paripurnaning pahargyan sinambi anggrahapi pasugatan sarta midhangetaken panglipur saking para kadang Rajaswara Music Entertain ingkang menika dumateng Rajaswara Music wekdal katur semonggo. Nuniji matur sembah nuwun Koko Prabu Agus Setiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera untuk kita semuanya, salam kebajikan, salam budaya. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Siang hari ini luar biasa, keluarga Kang Mas dan Mbak Yu saya, Mas Haji Sri Sularti beserta Mbak Hajah Sri Wahyuni SEMM, mantu yang kedua kalinya di Blowing Jaya Resto. Masya Allah, mungkin dadosaken berkah buat kita semuanya. Selamat buat Lutfan Yudiar Putra Eskom, kalian Latifah Ratnasari, putri dari Bapak Dwi Wuryanto beserta Ibu Wiji Lestari ketebis saking Sabrang Kulon Matese. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fitini fitunya wal akhirat, menjadi suami istri yang saling berusaha membahagiakan pasangannya, dikaruniai putra putri ingkang soleh lan solehah, ugi pinaringan rezeki yang halalan barokah sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sinarengan hangiringi para kadang pramuladi saking Blowing Catering. Monggo katuran ngedapi sakaparengipun sinabi dengan kanca-kanca Rajaswara Music spesial request dari mempelai berdua kita hadirkan bersama Rajaswara Music. R Pro. Spesial buat adikku lanang ya. Selamat ya, Bos. Mantap. Selalu kita di sini ya, spesial untuk request dari mempelai berdua kita hadirkan di sini. dengarkanlah wanita pujaanku, hari ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk
yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku. Akulah yang terbaik untukku. Stop dulu Raja Suara. Ini saya mau tanya-tanya dulu. Stop saya guys. Nah, selamat bosku. Mbak Yuni, masih berapa? Oh cici alhamdulillah masa. Dodok repot-repot. Enggak. Ngurung-ngurung wis ngene iku lho. Oke. Sik ngene ra diamanke sik kacau. Oh bisa berdiri sebentar Kak? Iya. Pacaran berapa lama? Alhamdulillah nggak pacaran. Masya Allah, ta'aruf. Oh berarti kira pacaran ya? Oke, kenapa kamu milih ini sebagai suami kamu? Yang kamu suka dari beliau itu apanya kira-kira? Family man. Apa? Family man. Family man, jadi pia ini nyedulur kekeluarganya luar biasa. Yang kamu suka dari mukanya aja, muka wajah. Yang paling kamu suka apanya nih kira-kira? Sehingga kamu dapat jatuh cinta sama dia. Ayo, apa? Brewok ya. Waduh, lagi. Wah, aku rangi brewok sayang. Kalau kamu, kenapa kamu memilih Ratu hari ini untuk menjadi istri kamu? Yang paling kamu suka apanya kira-kira? Mandiri. Apa ngerti kowe? Urung-urip wong loro kok ngerti-ngerti men mandiri. Rumah saku. Nadanya sekarang kamu nyanyi buat istri kamu. Oh Tuhan. Santai. Berhadapan sayang. Berhadapan ya. Pegang tangannya itu diselehin. Nah, pegang tangan istri kamu. Sekarang sudah sah menjadi suami. Yang kiri aja, yang tangan pakai mic. Oh Tuhan. Ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Butuhkanlah rasaku padamu untuk dia. Ngawur bocah ki mikir. Sekarang kamu tatapan muka, shoot ya. Bertatapan muka. Saya nyanyi oh Tuhan, nanti cium kening istri kamu. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia. Cium kening istri kamu, rindu dia. Tahan ya setengah jam. Dia, Wah, ini jauh rambutan ini kita model gini gini. butuhkanlah rasa cinta di hatiku. Wes hop. Wah, model brewok ini kita wes medeni gitu ya. Rencana ke depan pengen punya anak berapa kira-kira? Program? 2 anak cukup. So. 2 anak cukup. Kalau mbaknya? Sama. 2 berarti 4. Lah ini loro pengen putu pinten Mbak Yuni? 6. 6. Wah iya. 4 karo 6. 10. Jenengan pengen wayah pinten? Yang banyak mas. Ya yang banyak. Wah lah iki bakal keluarga besar ya benar. Ini pilihan kamu ternyata family ya, familiar. Jadi familiar. Oke, selamat ya buat kamu. Semoga bahagia sampai maut memisahkan kalian berdua. Bertemu di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh Tuhan, terima kasih, silakan duduk kembali. Ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Butuhkanlah rasa cinta di hatiku, hanya padanya untuk dia. Kembali pembawa acara, waktu dan waktu persilakan. Nuwun para lenggah, nglajengaken tata cara foto pakurmatan. Ingkang sepisan, ingkang menika dhumateng Bapak Muhammad Suprapto
Esos MSI sekalian, dumateng Bapak Muhammad Indrayanto, Bapak Sugeng Raharjo sekalian, Bapak Muhammad Soleh Masrur sekalian, Bapak Joko Budi Utomo Esos MSI sekalian, Bapak Yudhistira Adi Nugroho SEMM sekalian, niwah Bapak Sutarmo SEMM sekalian. Mugi pareng hamberkahi pengantin sekalian kanthi srana foto pakurmatan. Sepisan malih dumateng Bapak Muh Suparwoto Esos MSI mugi kepareng hamurwani tata cara foto pakurmatan. Wekdal katur dumateng kadang kula Raja Suara Musik Entertain. Sumangga.